Sandalku selok. Apa ora isin kowe ndek bojo sandal nek sisian, ha? Lah karepmu piye? Lah karepmu piye kowe? Bakal nukono. Lho kowe iki bojoku kok kudune iki ya nyukupi sapu barang apa wae Den. Raden. Raden Diponegoro ta piye? Lho kowe iki dadi wong tuwa. Sing arane aku masih muda sapa? Ora iso nuwani iki piye to, Pakne? Wong tuwa wiwit biyen nganti saiki nganti ndek anak siji kok ora iso nyambut gawe, ora iso nyukupi keluargane iki piye? Kowe iki mbok yo mikir. Wong tuwa dadi wong tuwa ki sing pinter. Marah-marahi anak sok ben dadi wong pinter, dadi wong duwe. Aja nyagreno anak terus. Pikiran kok diceceh gue mikir lah apa. Sepenting aku ning warung ngombe kopi dak wis. Ngono. Lho, lah wong kok pikiran kok diceceh. Mundak kena penyakit stroke. Lah apa? Weh, becek aku ning warung ngombe kopi jejer karo PKPK wis merdeka uripku. Lah kowe nek ning warung ngopi karo jigang duwite sapa sing mbok tuku kopi? Apa kok ngetono duit barang iku? Lho kowe iki kok ora ngrumangsani dikayani anak mantu. Gimana nyambut gawe areng dikon tukokno mbako kowe. Kowe njaluk mbako giman bedino. Apa ngono kuwi ra kurang trima to? Ya ora trima. Wong dimantu kaya giman iku wis padha kakaro kena musibah. Lho. Lah wong selawase urip begawe kok membakar areng ae. Lho duwe marang tuwa sing barek ngene anggere mulai ke pasar kok trimo ditukokno. Lho kowe iki kok ora grayangi ragam. Lho kowe iki ora iso nyambut gawe apa-apa. Gimana iki nyambut gawe areng nggo nyukupi bojone nggo nyukupi kowe. Gimana lho kok gatan karo anakku malah bacaan sego liwet ta. Dadi wong Lah wong urip kok kaya ngono. Coba nek digagas dinalar. Iman iku ya ora maido ya enom. Ya. Ae nakmu lah ya ayu, bokonge ya semok. Jane anakmu lho ora dirabeni giman, wis dirabeni kecamatan tak omongi. Ora dirabeni giman, dirabeni kecamatan. Ora dirabeni bupati ae kabupaten. Lah wong kok urip kok kaya ngono aku wis alah aja wis kebacat ngono lele aku ora butuh duwe mantu. Nek ngono anak marep mbok jolo dhuwit. Mbok kon begengek ngono ben entuk dhuwit akeh. Lah kowe kene ndang begengek. Aku alah. Wis kadung tuwa. Walah lho. Ya nek isen nom aku mbok kon begengek ndang lunga. Walah lho. Bang Ceroh kowe lho ora oleh. Aku kan begengek piye? Tak tinggal lunga lah iki aku kelabian goleki aku kowe. Alah. Sok
Sapa sing wani nggodho karo kowe? Sing wani ganggu karo kowe sapa? Apa ora roh aku kondang wong sak desa 16 kene. Ayo antem e. Sapa nduk? Sapa nduk? Piye? Sapa nduk? Lho kok aku tak ndelek, Mon. Sapa? Ning kene ae aduh lho Sampai angkat kursi ajeng apa? Ajeng kula ngen ngepruk kalih sing godho anak kula. Sing godho sani iki aku. Sampean? Ya. Sampean sing godho anak kula? Yo. Sampean? Sampean? Aku sing godho sani. Sing godho sani iki aku. Salahe napa anak kula kok sampean bodho niku to, Dek? Salahe sani iki digawa kawit cilik. Lho salahe kok digawa wit cilik? Salahe iki sani iki ayu. Mbok murid. Wong wedok nggih ayu nek wong lanang nggih ganteng. Iki ana toko kok mlaku to, Mbokmu. Pating kelorot. Iki apa bangsane apa kok walah Sing ning omah kuwi akeh. Teng griya langkung kathah. Duit ngene iki yo pintal-pintalan. Walah. Ora diitung. Walah. Timbangan. Duit niku pintal-pintalan. Yo. Glangse-glangsenan. Yo. Walah. Niku duit tenan apa duit etok-etok? Duit tenan lho, Delok. Duit tenan. Tak kira niki duit mainan. Duit tenan. Cocok. Kok kula diwenehi to, Den. Ha iki nek nggo ngraya yo sewengi lantek. Ngoten. Nggih nuwun sewu jane sampean niku sinten to kepala. Ora suwandangane kaya ngono, cek duwite abung-abung. Yen kowe pengen ngerti, aku pangeran Keswara suwe gedhe. Pangeran nganti tuwek ngaten iki mboten nate nyekeli dhuwit sing rupane kaya ngoten niku. Duit iki ora tau. Dereng Upama iki tak wenehno kowe, yen kula tampa. Nggih ditampa wong iki. Jarene niku wong desa entuk bantuan ngoten lho. Kula niku malah ceklek ate kula. Lho anggere ana bantuan teng nggone tangga-tangga niku kok malah kula ora tau keduman. Barang kula pikir-pikir niku mesti didumi kok malah dulur-dulure dhewe ngoten niku lho pripun. yen kowe kepengin bantuan, yen anakmu wis dadi bojoku, wis kebanter gembrojok. Gelem to ane Dadi sampean niku karepe godho kalih anak kula niku wau seneng ngaten. seneng anakmu san. Bantuan kok anakku arep diseneng. Ikhlasno ae ya, Mbok. Lho, Ikhlasno ae. ikhlas piye to, Pak? Lah kene Wong bantuan anak dijalno dhuwit. kowe iku selawase ora tau roh dhuwit abang-abang kaya ngene iku. Lho, Rom ya dhuwit receh-recehan. Lah tinimbang anakmu dadi bojone wong sing ora tau nyekel dhuwit nggo apa? Dalem iki ya. anakku wis dibojo arek. Alah di bojo Gampang. Engko tak penehi Prabeya kanggo misahke karo bojone. Nggih mboten to, Ning tenan, Dek. Den. Tenan iki. Noh, tamani. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 4 juta. Pinten niku? 4 juta. 4 juta yo ngene iki. Nek ngoten niki blonjo 5 dina niku lho. Dhuwit 4 juta. Apa 4 juta hitung? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Balik Pak Nek dadi piro? Balik. Balik piye? Lah kan balik ah. Lah, ora balik. Hitung neh. 4 juta pokoke 4 juta. 4 juta. Wong aku iku ora tau roh hitung. Pokoke anggere muni 4 juta ya 4 juta. 4 juta. Yen kowe ngerti hitungane 4 juta iki 100.000 ping 40. 100.000 ke 4 juta. 4 juta. Lah iki mau kok piro, Mang?
Jare 4 juta. Ayo hitung nang piro? Lambo itu. Bobot hitung. Siji, loro, telu, papat, lima, enem, pitu, wolu, songo, 4 juta. Iya, Juta. 10 niki 10 kok, Des. Kleru lah itu. Ini, coba, contoh nih. Iki piro? 100.000. Iki piro? 100 karo 100. 200.000. Iki piro? 100. Iki 100. 200. 200 karo 200. 400. Cacahe piro? 10. 10 pe 400. 4 juta. Ah, 4 juta to. Mulane pancen takon balik lah ngilo. Bener karo goblok. Kowe ngerti duit iki? 4 juta. Kowe tak wene duit iki ngerti kowe? Nggih, karepe napa? Karepe napa? Anakmu tak tuku. Ampun, Aden. Anak kula pun di bojo. Lah mungkin bojone nak nangis pripun? Kari kowe. Nggih. Lho ora. Balik. Ya ya ngono. Anakmu. Oh, diampun niku. Druk. Kok kok nangis iku ana apa? Anakku digowo wong iku mau. Ati kok kene dikek dhuwit ae. Di bojo ya, Pak. Alah ora urusan. Lah bojone nek mulai piye? Aku lah ya ben mureh. Karepe kok. Ayo piye? Alah. Mangkel ae aku. Balik no duwe iku. Apa? Aku selawase ora tau nyekel dhuwit aku. Kene yo Pak nek tak ijoli duwe. Alah, dhuwit recehan. Aku duwe-duwe sampeyan akeh. Alah. Mambu apek, mambu susu kedaluwarsa iki. Sani. Ya kaya ger. Wong ngono kok ndang boko lah apa ya. Duwe gowo apa iki le? Sani. Bocah iki. Gimana? Ono Sani iki piye Sani? Sampeyan iki apa to, Bom? Piye aku arep bodoh kok bingung iki piye? Rene. Kene dong, kene dong, Loh, Seneng gamblok iki kok tuam terus. kono le. Ya abang bayu coba. Sani. Kok kaya kowe aman. Siji, loro, telu, papat, lima, enem, pitu, wolu, songo, 10, 4 juta. Duite sampean akeh. Loh, acah. Gedekno sertifikat. Sertifikate sapa digadekno? Ora duwe sertifikat kok gadekno sertifikat. Adol Tegal sampean. Tegale sapa sing didol? Apa gara-gara kok adol tegal barang? Aku ndek mau yo bare entuk duit, Pak. Piye to apa? Tak tukoke mbako kelangenane sampean. Aku mau tukono mbako. Di abang bayi aja kaget. Cekel aku dhuwit abang-abang arek kono udut mbako. Loh, Niki saiki kowe wis bento, kowe wis edan. Cekelan duwe akeh digawakno mbako tek ora gelem ales sawangane lho. Rokokku ora mbako ngene iki lho tak omongi. yo sabene yo sampean nek udut mbako ngoten iki. Arek sabene saiki ora. Sopo sawang ning kaki wong iki apa? Duit. Alah anak gua tuku mbako ngene iki alah oleh sepintal rong pintal. Aku mau rokok sing mbakone rupane kaya ngene iki. Rokok kunci Samsu. Ji Samsu. Rokok sing model piye lho, Pak? Alah. Ana bungkuse ngoten iki. Sing larang dhewe iku Ji Samsu. Kabeh udek mbako diampre kaya ngono. Lek tuku lho, Pak. Kasing ngarane lan njaluk sapa? Kanggo sampean. Mah ora buta. Ora buta gara kok mbako diampre ngono. Wis to ditampani, Pak. Gopo.
iki areng sisane tak dol nek mau. Bapakmu mbok tukokno bapakku mbok tukokno apa le? Aku lali, Mbok. Kowe ditukokno kain sing 2 meter rupane putih. Apa iki? Nggo bungkus kowe nek bongko. Ora aku sing bongko ning kowe dhisik. Aku tak goleki sani sik, Mbok. Kowe. Ora usah golek isane. Aku sedina urung ketemu Sani, Pak. Alah, ora ketemu lah wis ora usah golek isane. Piye, Mbok? Sani minggat. Sane pancen minggat saka omah. Mergo dheweke nelongso. Dekne iki rumangsa gelo, duwe bojo ora tanggung jawab. Meri karo kanca-kancane. Kancane iso salin sedina kaping 7, iso wedakan kulite ketok glowing. Bareng Sane arep ukuran ora kuat wedak. Lah, minggat le anakmu. Lu ngomong sedih lu le. Engko balik neng. Kowe ning omah ae karo sindok le. Sedih lu ning omah ae yo le yo. Piye? Tak keruk susumu kok. Keruk susumu aja susuku ana durian. Piye? Nguri karo wedok kok malah. Man, yo ora tak bilase ora tak baleni pancen bener kancane. Mbok anakku yo bojomu saiki wis minggat saka omah. Mula yo, Man. Ning kene kuwi ora keluarga, kowe iki wong liya. Anak Sani jeneng omah kowe isih keluargaku kene, isih mantuku nenu-nene. Ning bareng Sani saiki wis ora ning omah, kowe dudu apa-apaku. Kowe yo lunga saka omah kene, Man. Minggat. Minggat ae kowe. Minggat. Aja minggat le. Mbok, Kowe aja lunga le. pancen uripku ning kene ya mung Kowe ngono. anakku le. Aku Kan menurut kowe anak sampean, mantu. Minggat Sani ki ora mung sedelok kok le. Mengko arep balik. Mbok, Kowe bojone Sani. aku tanpa Sani ning kene ora apa-apa ya, Mbok. Ora netak kowe dudu apa-apaku ning kowe tak anggap kaya anakku dhewe. Aku ning kene iku mung mantune sampean ya, Mbok. Kowe sing kepateni aku lho. Ora iso. Netak kowe iki gaweane gawe aku. Ning kowe iso nyukupi aku lan bojomu lho. Kowe aja gatekno pakku. Aku kedalan duwe. Mesti ngomah ae karo si wong tak openi. Ora iso, Mbok. Ning kene tak openi. Apa, Man? Aku nyawang simbok kok ora tega ya, Pak. Aku ora tega lho kok. Aku tak nunut urip karo sampean ya, Pak. Enak temen ngono urip. Enak kowe yo. Rekoso aku. Nak mau nek kowe aku. Ngono kowe jarene kowe sing gawe. Nek saiki ora. Aku wis tekel dhuwit, Man. Aku wis tekel dhuwit. Aku ora duwe mantu kowe ora apa-apa. Kowe minggat, Man. Kowe lunga. Aku sepet ngawang kowe, Man. Kowe aja ngomong ki perlu koyo wani. Iman penting kene karo aku. Amarga aku wis ora duwe Sani. Ning kene. Kowe turu karo gimana yo? Kita dhewe iki anakku kok Pakne. Nunggu. Aja lunga. Aja lunga. Wis to, Mbok. Aku pamit, Mbok. Lunga kowe. Aku pamit.
janjian esuk. Kok Yamine urung ana teko. Wong nek jenenge Giman kok lambene lamis to. Lambe lamis, man Giman. Godhong tiwas wis tak ler urung ana teko. Wong koe. Iki malah garing kegaringen repot ra payu. Man Giman. Nek esuk ngantuk. Aja ngulang. Ini wes mangkel ya Mbak omong ae. Bojomu jarane pegaweane dodol areng sedina kayane pira? Niku dak karepe kula dhewe ah. Sampe niku ora usah melu-melu. Bojone kula dodolan areng kula niku pun seneng. Mengko yen wis dadi bojoku kowe mesti saya kepenak. Sapa sing kandha? Lho sampe niku adakane wong lanang. Kowe mau duweni blonjo bojomu pira? Biasa 5.000. 5.000. Lah 5.000 nggo tuku terasi ya wis entek. Apa-apa terasi dipangan terasi didang ya enak kok. Sego sambel saben dina ngono ku ya betah. Ya betah mergo aku iso cedhak karo bojoku Kakang Ki. Layak awakmu kok memel. Lah mula wong urip kuwi nek nerima pancene ya lemu ngeten iki. Tawane dhuwit 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lho. 1 juta. Iki kangge kula. Kanggo kowe. Paton kowe gelem dadi bojoku. Jajal tak itunge cek. Walah, duwe abung-abung. Yen kowe aku tak indoi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2 juta. Ngeten nggih, Den. Iki mau lagi bar bayaran aku. Ora ketan kula niki dereng nate nyekel dhuwit semene akiye. Ning kula niki ora kepengen aja meneh wong semene. Lho rong mene aku njaluk parasemo wae dikeki kok. Tenan? Iya. Kowe mau? Mau. Kowe mau duit iki? Mau. Kamu tak buah lho. Tak buah. Tak buah. Ora tenan. Iya. Kamu ya wis. Dolok. Gelem tenan ora? Ora sudi. Lho gelem tenan ora iki? Yen kowe gelem tak buah. Tak buah tenan. Tak buah. Tak buah. Tak buah tenan. Ra gelem ya wis. Lho aku njaluk-njaluk ya mesti diweki kok. Malah aku ora kurban kok. Cetane kowe wis tak tuku karo bapak. Kula niki dituku. Gelem dadi bojoku ora gelem dadi bojoku. Sampai niki pripun? Kula niki menungso lho, Den. Lho kok dituku? Gelem ora? Apa meneh kula niki pun duwe bojo? Gelem ora? Boten. Gelem ora? Enak ngene ro bloko. Iku mau ketoke sahane iku mau. Nih, wah. Sahane digolungo wong iki. Sahane. Giman piye iki mau Giman?
Man. Man. Hei. Kowe iki kena apa lah, Men? Kowe mau ngerti kahanan iki apa ora, Man? Menapa? Sani digawa lunga wong, Man. Sani, Digawa lunga wong. sani bojoku, Iya. digolungo wong. Aku mau ngerti ning kene, Man, lho. Bojomu kuwi digawa lunga ning Kediri. Sani digulandang rono lho, Man. Tenane, Tenan mbok sumpah iku lho. sani ndek wingi ngersula terus man karo aku man. Ya kene. Men, Kene. men. Aku wong urip ning alam donya kok yo ngene terus iki piye no, Sabar, sabar. Ngene lho, Man. Kowe pengen bojomu bali ora? Yo jane ngono aku sak seneng karo sani, men. Lah nek pengen bali, wong aku krungu dhewe bojomu digawa ning Kediri. Ayo do ning Kediri bojomu jaluk go mulai. Aku wedi. Wedi ana apa? Aduh, Lho bojoe wedi lah, Men. Man. Ora usah wedi, tak kancani aku janjine. Ana gimana ana paimen kowe mbek aku kaya dulur. Ayo tak terno. Jaluk balik bojomu. kowe kira-kira roh dalane tenan ta ora? Lho lek perkara dalane iku aku ngerti. Tapi Nen, Apa? aku ora roh iku mau jenenge sapa sing nggo bojomu. Kowe iki lak ya ora goroh karo aku no, Men. Ora goro iki tenan aku roh mripatku dhewe. Sani digeret digawa lunga ning Kediri. Neng aku ora ngerti jenenge sing gawa, Man. Neng kowe ora rupane. Roh. Roh. Aku sak bingung, Men. Lho kok bingung lah apa? Ngene, kowe nek bingung, tak kancani aku ayo munggah ning Kediri. Mergo kowe gak roh wonge, aku sing ngerti wonge nganggo cara. Carane piye? Carane mergo aku ora roh jenenge iku mau. Kowe engko munggah ning ndopo Kediri kono. Kowe sing duding. Nek aku engko manduk, iku sing gawa bojomu. Neng mbok diding ngene kok aku gedhek ya ora iku. Ye. Ayo ah. Udah saiki. Ayo.